tumindak apa wae kuwi tenang lakoni tapi seneng atine. Alhamdulillah. Ya ya. Lho kuwi tenanan. Dadi serupa tak sama ya. Sama. Lampu niki? Lampu ki sing diarani lampu ki Terus terang karo terang terus. ki beda. Oh. Terus terang karo terang terus ki beda. Bedane Mas. Terus terang kuwi kejujuran, terang terus kuwi lampu. Niki lho Mas. Uyahe putih, gula putih, sabun putih. Ning ngurung mesti putih kuwi uyah, gula utawa sabun. Padha rasane. Nggih mboten? Iya Ya, bener. bener. Ngarep masjid karo masjid ngarep omah karo omah ngarep kuwi beda neh. Omah ngarep kuwi tangga teparo, tapi lek ngarep omah kuwi latar. Oh iya ya apik iki. Ya Teras, bener. teras, Bener. Teras. Piye kuwi mau omah ngarep Omah ngarep karo ngarep omah kuwi ya beda. Nek omah ngarep kuwi Omah ngarep kuwi tangga. Nek ngarep omah Kuwi latar. lho. Pekarangan. Iya iya. Masjid tingkat karo tingkatan masjid. Beda neh kuwi. Masjid tingkat kuwi bangunan, tingkatan masjid kuwi awake dhewe sepira gedene awake dhewe manembah marang Gusti Kang